ibu ya rong pantes cimblongor. Lah, kasih gemoy iki apa? Nggih. Wajahe rembulan. Indah dipandang nggih, Pak. Nek wong lanang sak umur aku to le, Mar. Pripun, Pak? Ya wong Mbak Titi ku ora seneng ya mripate becek. Sehat ye. Sehat ye. Amin. Samsuri kleru lho. Pripun, Pak? Masalah. Pamane le petok aku nu disale. Nggih. Panjang umur, Pak. Mulia. Panjang umur, Pak. Jawab aku mesti beda. Loh, kok benten kudune alhamdulillah nopo pripun apa pripun? Ora kleru. Lah panjang umur, Pak. Nek umure dawa terus makan-makan. Malah bingung nggih, Pak. Bingung panjang umur, Pak. Aku mesti cangkemmu kowe aku gitu. Lah panjang umur kena terkukur-kukur tela-tela lingu. Wong wedok wong lanang iki nek wis tuwek iki masalah. Pripun apa? Kuwi kaya Al-Qur'an. Kok saged Diguak dosa diwaca angel. Ya kan? nggih. Ora diupeni iki urip, diupeni malahi. Mulane nek ngaturi panjang umur nggih Mbak Titi, seger waras, barokah. Dadi yo panjang umur yo seger waras, uripe yo rido barokah. Nggih. Dikompliti panjang umur. Lah umur yo apa geke dhewe. Lah, Sing duwe umur dawa kuwi Gusti Allah. leres. Dawa karepmu, pendek karepmu, sing penting insyaallah husnul khotimah. Amin. Allahumma Amin. nanti ya dongane wong panjang umur. Terus anaknya Pripun? awakmu ora ngerti to aku sidak pitus kencing manis. Mesti petuk sehat ki Bang. Ya. Sehat, Pak. Kencing manis. Kencing manis iku kok dadi anu to, Pak? Kencing manis itu tegasnya pripun, Pak? Yen Abang memaknai kencing manis itu pripun? Ya aku nek ngomong manis-manis iki kudu kencing. Ya. Kudu pengen kencing iki, Pak. Boten. Lah wis kencing manis kan piye? Ya nek petuk wong tuwek sehat barokah nggih Bah ngono aja. Sehat. Kok ngerti nek lara kok dilokne sehat. Aku lagi jawab yo kencing manis. Boten napa-napa. Lah sarep piye wong panjenengan wis tuwek kok. Nggih, sasepuh-sepuh Abah niku sing disuwun sawab lan barokah. Lah iki kleru neh. Lho lah. Lah pripun to, Pak? Saene dalang kaya awakmu. Kula nyuwun barokahipun Mbah Kirun munggah panggung. Ora iso. Lah pripun? Sing bener sing dipun suwun sawab pangestu donganipun. Sawab lan pangestu donganipun. Heeh, ya najan wis kaprah ning diralat lah. Sing duwe barokah iki Gusti Allah. Manungsa ora iso nguweni barokah padha manungsane. Nek luwe senek iso. Masuk. Kowe iki meneng iki ngerti kok. Meneng glegem, Pak. Le model ludak. Ya Longa. Tingo. Longa. Lono. Wong santai ngono kan, wis ora mikir karep. Santai buka HP. Lah, hebate Mbak Titik ning kene iki. Pripun, Pak? Klumpukne dulure wis to sak karepmu ning kene. Aja napa Sak sakar. karepmu santai seluku ya oleh. Lekar yo. Ngene iki nggawa anake ngemiki ya oleh. Ning kok rata-rata mboten sing beto anak, Pak. Ayo sakmene kae. Lah nggih mosok ajeng ngemiki anake, mboten mungkin, Pak. Ora mungkin kok. Lah nggih ngemiki bapake nggih, Pak. Nggonku enak kejadian iki. Pripun? Ya sing mau ngomong kuwi ngemiki bapake. Nggih. Anak bayi itu kono rumah sakit. Lho. Bayi, Pak. Heeh. Kok saged? Mendembako. Dapat iku pake anake. Wahai para bapak-bapak pengertian, Pak. Ngendikane Gus Dur. Pripun? Tak critani Gus Dur.
Kira-kira ibu-ibu yang lakoni. Bayi lanang karo bayi wedok. Nggih. Nek bayi wedok ki misale ibuke wis nyambut gawe apa nek kesuguhan liya. Istilahe wong biyen nyuwun pirsa budhe titik. Nggih. Kuwi mesti disape ya to iki. Leres. Mulai nek kakran sapian. Digawa ngene Mbah Yai, ngene wong tuwek, diweni banyu putih, bayi wedok. Disape rong tuwa, rong umur 2 taun gelem. Nek ora diweni kunir pahit. Wis ora doyan bayi wedok nyape gampang. Ngambil, Pak. Sing angel ki nyape bayi lanang. Bayi lanang tergeram. Tuwek barang iki bayi cilik lho ya. Oh, bayi wedok gampang sapiane. Yang bayi lanang pripun, Pak? Nek bayi wedok iki diwehi kunir, diwehi susu anu apa ki banyu Banyu putih. putih. Dungane disape iki gampang. Mandi. Bayi wedok. Bayi wedok. Nek bayi lanang iki wis tuwek barang. Bayi wedok. Bayi wedok, Pak. Bayi wedok. Bayi wedok. Wedok kabeh, iki bayi lanang niku. Bayi wedok lho kuwi sing angel. Lagi yang bayi lanang, bayi lanang. Angel. Tuwek barang doyan. Wong sakniki niku fenomena stunting, Pak. Kados ali niku ra ya gara-gara nuwun sewu. Kecrobane bapak-bapak rasane. Wayahe nuwun sewu wayahe ngumumi anake ini diserobot niku lho, Pak. Terus akhirnya kurangan. Dadine kurang kaya ngoten niku. Gonku ki lahir kaya ali ku ora perkara kurang gizi. Lho lah terus, Pak. Lahire rendeng. Arep metu ana becek dia. Balik nang metu terus ngono kuwi sak. Sing penting seger waras panjang umur nggih, Bu. Alhamdulillah. Niki wulane napa nih? Terus Layak jamaah dandane gendera. Ya nek ora cakek gendera tak duwe nek kabeh tak ndahne. Merah putih. merah putih. Hatinya bersih, Nggih. niatnya berani, amar ma'ruf nahi mungkar. Allahumma Amin. pokoknya panjang umur kabeh tenan. Ibu-ibu luar biasa kok tenan. Pripun abah ningali selama beberapa kali rawuh wonten mriki? Sing akeh wong wedok, Oh nggih. wong lanang isih kabeh. Ora wani maju ra wani. Mboten matur nggih, Pak. Nek jamaah iki mesti nang ngarep. Nek wong lanang nek pas kene iki kayake ngalah kabeh. Ngalah. Gak wani maju. Mboten matur. Pergine, Pak. Wong lanang kok iso apa-apa ta lho. Oh, tentu. Wong wedok di senjata. Oh, Wah, senjatane napa niku? wong lanang nek nesu kok paling ditim. Oh. Wong wedok liyane ora masak anak ngurmat. Ngeten iki, Pak. Kowe iki nyambut gawe ngene. Nah, Lah iki wong penting. Wong lanang. wong wedok maju nyambung wedok lewat rene. Ayo rene. Ayo lewani rene. Kuwi wong lanang iso kelepok. Wah, iki Pak. Wong lanang yo sok meneng iki mergo engko nek diwangsuli ngejak batu. Nek ora diwangsuli nyek tretan. Kret. Kuwi wong wedok, wong wedok. Wong lanang iki wong wong lanang iki kudu meneng. Engko nek diwangsuli ngejak batu, nek ora diwangsuli dikira nyepel. Kelekne. Kuwi wis kodrat. Kodrat. Nggih, Pak. Wong lanang kuwi mingkem, nek wong wedok ki mengo. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Wong wedok ki mengo, Wong nek lanang. wong lanang mingkem. Nek wong lanang iki keturunan Nabi Adam. mingkem. Oh. Nek wong wedok Siti, Wah. Mangaken. Kula bener ngendikane Kyai Sepuh niku, Pak. Wong sak sabar-sabare kuwi ora kaya wong lanang. Mana renak tembung wong sabar ki dawa ususe iki to, Pak. Berarti sing sabar iku piantun wong lanang. Mergo ususe saking sabare nganti metumpul gitu, Pak. kau ora usul. Oh, mboten, Pak. Sose. Bu. Bu. Tiap malam Jumat Dewa. di pas Agustus to Mas. Nggih, Pak. Zaman cekelingan pelajaran SD. Napa mboten pun lali, Pak? Utang mawon seminggu yang lalu pun lali kok.
Kula nenek kiai juga ya. Pripun, Pak? Delok amin aku. Muga-muga aja matine. Amin. Lancar usahane. Amin. Panjang umur seger waras awake. Amin. Lunas utange. Amin. Sing utange lali. Ora mungkin. Wong utangmu ki ning BRI. Ning BCA. Lagi. Nek Bank Mekar kok lali apa DPR lali. Lah ya apa mungkin lali ya tetep ditagih. Insaki Mas Kiki. Pripun, Pak? Orjen enak. Orjen aja nyono apa, Pak? Ngaten apa, Pak? Bareng 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Merdeka! Merdeka! Kenapa tak elek niki? Pripun, Pak? Ya donga NKRI harga Mati. masa Jumat Kliwonan ngene iki nggo ngeling-eling nek awake dhewe iki satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Gak usah nganggo jen. Bareng Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Orjen dari Sabang sampai pulau-pulau, sambung menyambung, itulah